Mulangaken nami kula Salsabila Arwanaura, kula badhe nyekar gambuh laras pelog pathet 6. Ingkang maknanipun nglambangake urip kang tentrem, rukun, wicaksana lan ngajeni marang wong liya. Sugeng midhangetaken. Rolumama lumonem namo luro rolumama lumonem rojinem ciro roro cinemo ciro roro cirolu lumonemo lurolu ciroro sekar gambuh ping catur kang cinatur bolah kang kelantur tanpa tutur katula katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon. Matur suwun.